Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Dawud. Ini bener ini. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Dawud minna fadla. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahul hadid. An'amal sabiqati wa qaddir fis sarti wa'malu sholihan. Inni bima ta'maluna basir. Walakot atayna lan teman-teman maringi ingsun Dawud ing Nabi Dawud. Ya Nabi Dawud niku bapake Nabi Sulaiman. Minna sanging ingsun tak paringi fadlan ing anugrah, ing keutamaan atau keanugerahan. Maknane nubuatan tegese tak paringi kenabian wa kitab lan tak paringi kitab. Kitab Zabur. Nggih bener Zabur. Dawud Zabur, terus Taurat, Musa, Injil Isa. Aku primbon. Fadlan ing anugrahan, nubuatan tegese kenabian wa kitaban lan kitab. Wa qulna lan ngucap ingsun lan matur ingsun lan dawuh ingsun ton ditano ingsun ya jibalu he gunung. Awibi baturono sira to balio sira manane baturono sira irji tegese balio sira. Ma'ahu sertane Dawud bitasbihi lan maca tasbih. Terus saking rahmati Nabi Dawud niku gununge kan baturi maca tasbih. Wa tayra lan manuk binasbi lan ka'at nasabno atfan krana ngatafno ala mahalil jibali ing atase mahalil lafat jibal. Wa da'una tegese ngundang ingsun utawa ngongkon ingsun ha ing toer tak kongkon tusab biku ingkang maca tasbih apa toer ma'ahu sertane Dawud. Di gunung manuk kon baturi maca tasbih Nabi Dawud. Wa alanna lahul hadid. Wa alanna lan lunakno ingsun. Gawe lembek ingsun, gawe lunak ingsun. Lagu maring Dawud ingsun gawe lembek al hadida ing wesi. Pakana mongko napa hadid fiyadihi ing dalam tangane Nabi Dawud iku kal ajine kodene adonan roti. Adonan roti utawa adonan kue. Terus wesi tak tekukno kados napa? Adonan roti saking keramate Nabi Dawud. Utawa mukjizate Nabi Dawud. Nabi Dawud kena khitab karena riyen zaman perang, zaman perebutan kekuasaan riyen perang lawan apa? Wa qatala Dawudu Jalut. Berarti Musa sinten? Jalut. Aning sedune kelakuan ikmal ngakoni yo sira to gawe yo sira minggu saking hadid. Kowe gawe sabigotin ing pira-pira rompi perang. Duruan tegese pira-pira rompi perang, rompi sing sangka besi. Sing nek diperdang kena wesine lan iku kudu wonten baju rompi. Digawe duruan kali pira-pira baju perang to rompi perang kawamila kang sempurna. Ukuran sempurna iku ya juruha tegese iso narik, maksudnya iso nganggo ha ing duruan sapa labisuha, sapa wong sing nganggo duruk alal ardi ing atase bumi. Maksudnya nganggo rompi besi tapi ya tetap fleksibel, bisa jalan, bisa perang, bisa menggerakkan tangan, gerakan kaki. Mergo didamel kados napa? Oh, rantai niku. Kolong-kolong rin. Gak tahu ngipi ketemu Nabi Daud. Nah, repot. Ya ora langsung ya ora tau ngipi. Jadi gawene niku kados film-film gladiator gitu. Tapi buatan lebih nopo, lebih fleksibel lagi. Pokoknya nganggo rompi baju perang tapi tetap nopo fleksibel. Manane gitu tetap bisa gerak. Waqadir fisarti. Waqadir lan gawe serasi sira. Fisarti ing dalam tenunane. Nasjid duru'i tegese ing dalam nenun utawa ngrangkai pira-pira baju perang. Kila den dawono lisani iha gede wong sing gawe duruk
pembuat baju perang, apa sing diucapno sarrot, tukang gawe no baju rompi perang. Ij'al tegese gawe sira hu ing ikilah napa jenenge ij'alhu fi khaisu tatana asabu khilahu. Ij'al tegese gawe sira hu ing ikilah darbun, maksudnya baju perang mau ad-dar'a. Fi khaisu tatana asabu sekirane serasi apa khilahu apa napa bolongan-bolongane utawa lingkaran-lingkarane napa ad-darbu tadi baju perang. Wa amalu lan nglakoni sira kabeh ala Dawud dari keluarga Dawud ma'ru sertane Dawud yang nglakoni sholihan ing amal saleh. Ini sak temen ingsun bima kelan perkara ta'maluna kang nglakoni sira kabeh basirun iku zat sing mirsani. Fa ujazikum mongko males ingsun kum sira kabeh iki kelan mata amal. Wae singkat cerita Nabi Dawud itu tesih anak yang biasa, ya anak wong saleh, anak wong biasa. Ada raja dolim jenenge raja napa? Jalul. Raja Jalul niku rival berarti Tolut. Singkat cerita Nabi di era itu, di rumah tenan era Nabi di era itu disuruh menghentikan kezaliman atau kekafiran yang dilakoni Jalul. Saya ulang lagi, ya. Menghentikan kezaliman maknanya kekafiran di era itu. Terus singkat cerita panglima perang itu dipimpin Tolut. Sing dadi nabi sing tok wahyu niku Daud. Masyhur. Nah, terus Nabi Dawud itu sing tok wahyu niku dipandu pikiran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Dawud. Nah, karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok dadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, soalnya terus dikeramatno, dimujizatno, wesi iku koyo napa? Adonan roti. Dadi gak perlu dipanasno terus dibentuk pas panas sing mboten, kerepotan. Wah, berarti to ngaji nek Nabi kok amen ngono. Terus keramat iso gawe napa? Baju besi, rambut besi. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak iku digawe napa? Khilakon digawe napa? Khilakon digawe koyo rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Jadi niku Wahabi iku rapati seneng ngaji, Wahabi. Senengane ngafirno wong, tapi rapati seneng napa ngaji. Nah, pangeran yo unik. Dadi pangeran niku nak mbok musyrikno ora gelem. Ya pangeran gawe makhluk sing sawangane iku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Tolut, Nabi Dawud. Iku di panglima perang jenenge sinten? Tolut. Tolut iku disahno dadi pemimpin. Iku syaratnya iku kudu entuk tabut. Tabut iku peti sing isine iku bekas-bekase Nabi Musa. Ya, jadi kalau gue nyimpen nontonku semuanya kali coba paham ya, bicara ini larang ya, sampai gue dapus kabeh gitu. Pengono tenang ya, sehingga ketika masyarakat itu takut, lalu otoritas Tolut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabut sing fihi sakinatum birrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahbiluhul malaika. Iki rungono tenan. Berkira pati dadi Wahabi, paham nggih. Wahabi ku ya nabi tapi ya kadang ngerondok ndlotok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan sirik, terus kita percaya makhluk itu enggak. Sehingga dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubahe Nabi sing dikekno sinten Uwas napa Al-Qur'an. Seluruh dunia itu menyimpan baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa Nabi. Kecuali Wahabi. Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja. Itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu, menentang nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanya pun Said Muhammad itu fatwa boleh.
Dalilnya adalah ketika Tolut disahkan sebagai panglima perang, itu diantara tandanya adalah inna ayata mulkihi ayyatiakumut tabut. Jadi Tolut untuk tabut itu peti, sing peti itu isine sandalnya Nabi Musa, pokoknya bakiyah, sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa. Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora sirik. Ya, tapi kene iku kadung salah paham, kadung tukaran. Kene dituduh sirik mergo njaluk rambutnya Kanjeng Nabi, kene nganggep ora sirik, ya ora tau njaluk rambut. Iku kaya wong Wahabi ana wong ndonga ning wali, jare iku sirik, ndonga njaluk wali. Kula muga mati didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai iku ngenyek. Kok iso darani njaluk kiai wong ndongane ngene. Allah maghfir li sayyi ya Allah. Maghfir. Jeneng guru kula ni jenengan sepuro ya Allah. Nak salah sepuro. Lha mayite dah deloke kok ado, dianggap njaluk kuburan, ngono Mas Wan. Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo apa? Kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong donga ning kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wae jek kesolehane iku ditaklek. Allahumma ya Allah ingkana muhsinan fazid bi ihsani. Nak guru kula apik, ya apike tambahi. Nak guru kula wong elek, eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi kok taklek? Kalau dia orang baik maka kafir. Nabi kok taklek. Apabila ora berarti mulane cara Abdul Qadir kabundut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau ndongakno, mau salat tok terus mirip. Mergo nek ndongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Wong nyebut ketua wali barane kalau mbahmu. Nah ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkarane njaluk ning kuburan. Wong deloke kok ado, dadi wamin-amin terus gagap njaluk ning kuburan. Padahal dongane iku ndongakno mayit kan. Jadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas gak sah. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama raja Arab Saudi. Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepengin menghilangkan asar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan, sak dunia. Orang kosa Indonesia sak dunia, termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara sing riyen kan sing damel Samratul Raudhah niku namine Mbah Muhyiddin wadi Mbah Bedawi Asam. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari ini sing damel naskah. Di antara sing damel naskah napa Samratul Raudhah. Mbah Muhyiddin ya di Bedawi niku Asam. Niku terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, supaya orang-orang alim Raden Asnawi menentang kalau asar nubuwah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan Hindia doang, Belanda kon ngetok nak NU sebagai jamiah, jadi jamiah Nahdlatul Ulama, karena sak grup itu ulama kabeh. Jadi sak grup pasti ulama kabeh. Jadi orang nasi ngobok getir, orang nyanyi ahlal waton macam-macam. Pokoknya kabeh ulama. Mungkin ngewe Nahdlatul gerakannya para ulama. Cak itu dibikin, wes. Karena atas nama lembaga dituruti. Sing dituruti yaitu orang rubah Qubbatul Khadra. Ya, napa? Qubbatul Khadra. Makome Nabi itu istilahnya paling keren napa? Qubbatul Khadra. Napa? Kubah napa? Ijo apa biru kotor? Ijo. Kalau nu rada buta warna ijo. Kayak rogen itu kuning tak ireng. Amripatku darah ireng sebenernya. Kalau nu rapati napa? Rada buta warna bukan apa. Mulane di sana watil kalqub batul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul hoyai. Jadi watil kalqubna diturut. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik 4 mazhab.
Jadi di sini Masjid Haram itu ada halaqah Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Nah, ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non Wahabi enggak. Saya ini wong sudah rapati roh sejarah nak darani ku Arab Saudi. Mestine ku keliru. Kowe muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Satu itu jenenge wong. Jenenge wong putune dadi raja, terus Arab Saudi. Jadi padha karo muni Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno. Nah, tapi wong saiki serah roh malah-malah Arab. Tapi kalau buat nanti keterujukannya Arab Saudi, mending tikus Arab Saudi lah, Arab. tapi sudah di bahasa internasional, akhirnya kita terpaksa nih. Arab Saudi, Saudi jenenge wong, iku Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud. Mungkin raro, nah mau itu raro perkara. Nah, aku mulang sampeyan ini rahmat musibah ya raro. Ben kita tak terang. Artinya nak kue ada sok ngilangi syirik, terus anti sejarah itu tidak bisa. Baqiyatu Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan tolong. Bahkan otoritas tolong jadi panglima perang, nak disahno ini nyekel kabut, yaitu inna ayatamul di ayat tiakumutabutu fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa al-haruna tahmiluhul malak. Jadi dokumentasi ku ora sirik. Jadi misalnya aku mati terus Rukin nyolong ketuku. Yo ora sirik, yo nyolong ngono wae, paham. Ora sirik yo nyolong ngono wae, paham. Paham yo. Lah, terus dekne misalnya mulang tafsir Jalalain, aku sowan tok wasiat Gus Ba wis ketunan. Nah, dekne terbukti macane persis yo tenan tok wasiat. Sebenarnya bloyor yo bodoh iki. Kan gampang. Jadi orang ono nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Ora mbok arani sirik. Wong dene percaya mbek makhluk. Tukarane mbek Firaun andalane yo. Sirik iku. Nggawa tongkat, nggawa akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Karena dalam bab ini Wahabi itu sembrono. Dalam hal ini, mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya banyak lah namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang terang Nabi Musa nyekel. Nah, ketuaman biru Nabi Taulat nyekel bahwa tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten, kita dituduh sirik, kan mereka jari jaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah jaluk kuburan? Jajal kisah itu nggak ada orang tuamu dia, nengok saya mati ya. Saya mbak apali ya. Wamat al qabrohu rodotan min riyadil jinan, wala tajal qabrohu kufrotan min kufarin. Ya Allah jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan kufrotan kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya di sepuro pengiran. Terus deloke kok adoh. Paham ya? Disuting kok adoh. Amin. Amin. Sono sing ambek nyekel patok, kasil sirik. Paham ya? Terus bar ngono mangan-mangan. Tambah sirik. Mulane masyhur Sayyid Muhammad ini nak duka ngendikane masyhur ning murid-muridé. Ojo ngukumi sirik sik dirungokno dongane iku piye? Jadi maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini penting ya, makanya ojo gruda-grudu. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Kowe nek ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang khazanah itu diabadikan. Itu mau baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Rungokno tenan. So ini hati iki mulutan. Mau Pak Armanto sakjane ape tak jak nyanyi makhluk yang dene suarane elek kuwi elek, mulane ora usah mari. Mustofa ya elek, Rukun ya elek. Elek terus kok ngadeg tetep pendik malah repot kan. Terus wingi kula mun makhluk yang bolak-balik. Kula mulut niki dibaan ping 4, kalian yai ping kalih ping sarang, setengah laruan ping kalih. Pun seniku mun mak.
Kalau ketiga, rumah tenan awas kan orang. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal-hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim, teman tak cerita. Nabi Muhammad itu lahir di dia jawab ya situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad. Teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir di Palestina. Utawa Israel secara bahasa internasional. Israel mau lahir di Israel, tapi orang Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim. Nah terus wong semua nabi itu neng Palestina. Nabi Yahya neng Palestina, Nabi Isa neng Palestina, Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf neng Palestina, Yakub neng Palestina, Ishak wis pira? Ora tau apal kaya aku. Apa nih Mas? Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, Nabi itu kudu wong Palestina, mimbani Israel, turunane sinten? Israel itu sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub nama Israil. Mulane ya Bani Israil itu turunan gene Nabi sinten? Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak yang hidup di Medina, di Yasrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yasrib dan mereka dengar kalau akan ada nabi di akhir zaman. Pikiran mereka ya lahirnya di Palestina. Rumono, awas kena boleh. Ternyata ada nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di Beduan kan ya aneh iki piye. Kalau orang wong alim mau Beduan kok kan kaget kok iso. Nah, jebule transferan kan terus konangan misalnya gitu. Orangnya misalnya gitu. Nah. Temenan akhirnya wong Yasrib pemuda-pemuda Yasrib sing kemudian nanti disebut wong Ansor. Moro Mekah digoleki, sapa to jenenge Muhammad? Kok wong Yahudi digoleki. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Ngono tenan, iki maulid tenan. Dan kalau niati murid, tapi rasanya aja untuk suaranya elek dari malam kok. Nah, suara Nabi gak apa-apa. Tapi syaratnya wapi tenan. Mergo ora paham elek malah. Singkat cerita diparani Mbak Bunda Yasrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wong yang ganteng, dakwahe hak, kalimatnya hak, semuanya hak, iman. Iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah iku lereng gunung ning Mina. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi nabi sekitar 9 tahun. Pinten sekitar 9 tahun dan itu sama sekali gak ada yang iman kecuali 1-2 orang. Nabi tersiksa sekali di Mekah. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yasrib ini, innaka la rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan Nabi, Nabiun muntazir, Nabi yang ditunggu-tunggu. Akhirnya jare Kanjeng Nabi, mayyumini falahul jannah. Siapa yang bisa cara saya ini fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan. Hatta ubal tiga kalam Rabbi sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalamnya Allah. Sebagian riwayat risalah taruh. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah aku diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita dan semuanya. Nabi setuju. Setuju, terus orang-orang Ansor itu orangnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus satu orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, nggih, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Medina. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Medina kecuali sudah ada seorang
momen. Sehingga fasal Islam fil Madinah, Yasrib dulu namanya masih Yasrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas, hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umar sama 70 pemuda Yasrib. Islam mayoritas di Madinah. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Madinah, itu orang Madinah nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, waqala al-badru alaina min saniyatil. Mestinya dia mikir, wong Nabi ku urung tau dakwah ning Madinah kok datang pertama langsung disambut tola al-badru alaina. Lah yo aneh. Wong rong roh rasane dakwah, rong roh rasane dina kok langsung disambut karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama disebut Aqabah napa ula. Rungono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, guwanteng. Terus gak mungkin mana dzarafi wajhi alima annahu laysa biwajhin kadzab. Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Wong Madinah iman kabeh. Akhirnya Yahudi Nasrani ngelah. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong Ansor ya rada keper, waduh. Nabi kok wong Mekah. Mestinya Nabi kok wong Palestina. Itu terus Allah nurun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Muhammad itu senajan tau wong Mekah, tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah yaiku kakinya terinjakkan ning gone makom Ibrahim. Artinya apa? Makom Ibrahim bukti otentik nak Ibrahim tahu urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik. Nak Muhammad iku ya turunane Nabi. Yaiku Ibrahim tahu urip teng ndi? Fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Makom Ibrahim batu sing diinjak Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten? Nabi. Lah saiki bayangno. Mergo Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok ujug dadi nabi. Paham ya? Asal usule piye kok dadi nabi? Allah jawab fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Lah saiki misale makom Ibrahim diilangi. Terus nganti wong lali nak Nabi Ibrahim tau ora. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad iku piye? Lah iku hebatnya kitab berjanji. Kitab berjanji itu pertama muji Nabi, kedua bakas nasab. Pertama muqaddimah, hamdalah basmalah tentu. Sing kedua bahwa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fisolus saniyah. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Nembujuan kok ana wong alim kok asal usule piye? Kan mesti wong ngacak. Digoleki. Ruhe wong kriting tau ngaji ning kene mbae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hasyim saterusé sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan iki jenenge wa Adnanu bila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu wa sehingga terus klop sampai sebagian orang Yahudi akhirnya iman mergo ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane wattakhidhu min maqami Ibrahim. Ya saiki misalnya terus zaman iku makom Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nek Ibrahim tau urip ning Mekah. Ra gak ana bukti nek Muhammad turunane Ibrahim. Itu yang kita menolak ila yaumil kiamah. Makanya terus ana komite Hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU berdiri dari NU lucu berdiri di Indonesia tapi untuk merespon politik yang ada di Arab. Ada negosiasi tekel. Neng di? Pokoknya ibu pinter oleh. Tapi ya sebenarnya Arab Saudi harus jadi bahasa, no? Ya tapi Arab darurat Arab tidak apa? Ya oke bener. Jadi wong itu ojo keman namanya nyirikno wong liya. Mergo nyimpen, sing penting nyimpen tok lho ya ora mbok imani, nek imani ya sirik tenan. Misale ki nganggo apik selamat.
Barang gak nganggo akeh serempet, gara-gara nganggo akeh serempet. Yo kacau ora niku yo kacau kula. Mbok kula nu akeh paling larang lho menawa, tapi mboten ate kula nggo darani jaduk malah repot kabeh. Bapak nu gak ada akeh, zaman bapak sugeng kuwi dijoli mobil. Iku sakniki untuk wasiat niku. Santri-santrine bapak protes lho, mergo jaran kula. Juarang. Ya perkarane mau sekarane jaduk. Petak dol langsung niku secara rencana no. Nganti sakniki jek ono sing wani 50 juta, tapi tak kok sini-sini waris aku. Tinggal bapaknya kok terus adol-adol. Tapi rata adol kuatir sirik, no? Apa dia kono, Mas? Dol nyate klatak, no? So nyate berang tahun. Zaman bapak wis 50 juta saiki. Yo apik tenan, Mas. Tapi ora krono ketara jimat mboten jenis batunya itu jenis batu saya. Gue cocolong gue, wah gue ini paham ya? Makanya gue yo mikir kok, angger iktimat bik barang mbak arani sirik ya. Berarti Nabi Musa rak sirik, nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yo nganggo tongkat. Sirik itu nganggo tongkat sakti, sebuah anggap Harry Potter. Nggawa sapu apa? Terbang, sembrono yo ora ngono. Boy wong biasa wae, misalnya nang nggawa tongkat ya, nak wong tuwa ya dienggo tekan. Nah, rohen ya dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggo tongkat itu ditakoki pangeran jawabane yo lucu. Wa matil kabiyaminika ya Musa. Sing mbok gawa ngalor ngidul ku apa? Qala ya aso ya atawakkal alaiha wa husyu bi ala ghanami wa li fiha ma'aribu. Rene ki tongkat Gusti. Tak ngene iku lho ngobrai wedhus. Lah kok sirik piye mudine darani tongkat ya sederhana tak nggo ngobrai wedhus. Kalian niku lho Gusti nek mek rambanan ku tak nggo dadi rambanan kok ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek ngene. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge do cep. Ya ceblok iku dipangan. Terus dadi dene sederhana, atawakkau alaiha wa ahusyu biya ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Sawa dawa qala alqiya ya Musa fa alqaha fa idza hiya hayyatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane Allah? Kersane. Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kelangan sikil, paham? Kok yo mikir ngono, paham? Lah yo misale ora usah tongkat. Paham? Sikil mah dadi ula, malah kelangan sikil. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi sanggo objek ya pengganti. Jadi wong mikir. Ojo geman dia menamuni sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok kira percaya mbek wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah iku zat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya yo kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Iku bangun. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sirik. Lah nabi apa Paulus ora nyimpen. Kulo sakniki udah duwe. Kulo nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kulo di penjalin tinggalane bapak jenenge Mbah Sam. Riyen zaman era perang PKI terkenal Mbah Imam Sarang di apa? Penjalin jadi nak disabetno PKI no. Mati nak ra PKI. Ora mati. Masyhur penjalin. Kulo cek duwe. Mane wonten cerita lucu, dadi wonten tiyang niku kusir duka. Mbok gak jarak, mbok piye mbok jajal gowo penjalin itu disuwatno carane mati. Bareng cerita kula jarane PKI. Saya sabetno ning wedhusku terus gak mati. Mergo wedhusku iku gak PKI aku. Dadi bawae mati jarane iku terus sabet wah suwati Gus. Wah, aku je asli. Kok tak sabetno jaranku iku. Ora perkara asli berarti jaranem iku. Nah, nyimpen seperti itu tidak dosa, juga tidak sirik. Ini hanya untuk mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya apa? Kursi yang dipakai perjanjian apa? Meja bundar, lingkar jati kan ya banyak yang masih megang kursinya.
sing bekas emosine sinten Ponegoro sampai ngecap tangan, banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Lah apa saiki Arab Saudi duwe museum Ka'bah? Ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro ki betul. Apa sirik pisan? Yo repot. Lah mulane ngaji ku ya kita proporsional. Piye-piye tolong itu nanti nyimpen apa? Inna ayatamul bihi ayyatiyakum tabut nama fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaika. Jadi pun kula niku mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita tidak. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang apa? Fair, kenapa? Gampang kenapa? Fair. Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI dengan segala caranya masing-masing. Tapi pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu rasa pejabat berarti rasa Indonesia. Ya udah begitu. Pejabat itu beda negara. Sama orang gedeng kiai terus gedeng Islam ya bahwa tentepaan kiai tanggamu itu medit mesti wae gedeng. Terus gedeng kiai berarti gedeng Islam, gedeng jenengan bukan gedeng Islam. Mergo tepaan jenengan medit dadi kula gedeng. Paham ya? Gedeng pejabat ra mesti gedeng negara. Gedeng kiai ra mesti gedeng Islam. Mbok wong beda. Nah, kaya misalnya bojomu mangkel bojo kok ora ono gunane. Berarti wani wong lanang dawuh Kanjeng Nabi lanat al malaika. Mesti wong lanang sing ra koyo kowe sing paham. Mbok wong proporsional apa? Proporsional. Ya eling-eling dadi kula suwun sanget terus. Sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Ya. Kalau turunan Nabi ki aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak, Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbah Hajar pindah teng Mekah, masyhur terus akhirnya kurang banyu, Ismail kejet-kejet terus akhirnya jadi banyu apa? Zamzam. Hajar boleh banyu sampai Safa Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan nak Ibrahim tahun yang Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar golek banyu, ono Zamzam mergo bayi Ismail kejet-kejet akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu apa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Anak isu itu sangkane angon wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim Ismail nak nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Mulane darane Hijir Ismail. Hijir iku batas kamar Ismail nanti. Ya santai wae den. Wis ora ono kok penistaan. Saiki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, orang yang tulis la ilaha illallah terus, orang yang ngamen tahlilan, yang tahlilan terus nggak tahu nulis, yang nulis terus nggak tahu. Ini yang kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku rajin-rajin perkara. Cerita ilmiah, era sebut jero-jero. Kesenang tukaran berarti bakat, paham ya? Ini mau ngomong ilmiah kok tenang. Jadi wong sing proporsional. Jadi Hijir Ismail bisa ikut nyandang waktu. Ya biasa. Nah, mulane terus dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dene gak ngubengi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jagane napa Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup. Kuwatir nek ora ditutup mlebu. Lah nek mlebu tawaf rasa mergo berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah. Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari Ka'bah. Paham ya? Jadi pengen haji. Mulane berjanji wonge alim alama sekarang. Terus alhamdulillah kitab-kitab Maulid itu dikarang wong alim. Wonten sing dikarang Syekh Atibai, wonten sing dikarang Al-Barjani, wonten sing dikarang Habib sinten Ali bin Muhammad napa Al-Habsyi dari Simtudur. Niku namung sejarah Nabi.
Lalu mangsamu piye? Sebab bid'ah kowe ora artine ta ora. Wong iku cara diwaca, mari sing waca ngelik-ngelik padha ora paham sing kritik ya ora paham, sing maca ya ora paham, sing marai. Cara mbok waca ya buku sejarah niku. Wa ba'du fa'aqul wa iku Muhammad bin Abdillah. Muhammad ku anake Abdullah, putrane Abdullah, putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di jeneng lain namanya Syaibah. Mulane ning gone Mekah iku ana Babu Syaibah. Iku pintu sing biasa dienggo mlebu Abdul Muthalib. Nah diarani Babu Bani Syaibah. Mergo nama lainnya Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalus Ibnu Hashim. Wasmuhu Abu Murrah. Terus ini mau sejarah. Terakhir yang paling pokok adalah wa adnanu bila roid bin indadzabil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu. Karena ketika Adnan jelas-jelas putune Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail, berarti kerasulan Muhammad gak perlu diragukan. Mergo kesangsian Yahudi ku mergo nasabe. Saiki nasabe wis kecekel, bukti tenan putune Nabi sinten Ibrahim. Nah bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah fi ayatum bayinatum maqamun Ibrahim. Paham ya? Lah saiki terus misalnya makam Ibrahim dibongkar, mau krono kuwatir sih. Terus apa-apa? Ini terus wonten ulama sak dunya niku protes. Dituruti, alhamdulillah dituruti. Akhirnya makam Ibrahim getesih Qubbatul Khadra minapa? Tesih. Sing ora tesih namun pengajaran madzhabul itu terus kalah, termasuk buyut kulon akhirnya mulai ini Indonesia. Orang yang mati tentang itu, ya mati wae rasa partai macam-macam. Mau takon, kenapa fokus? Kok intelijen mati orang, senang ada kok ribet, nopo? Senang ada kok. Jadi kita bakat konflik, jadi orang. Perang ngapik kalau orang kafir harbi bakat konflik, bu kegiatan. Orang oleh kan wasuhu nopo. Wa aslihu dzata bainakum Islam nek iso saling damai. Wong kula sing kecelok wong alim ora seneng tukaran nggih kok ora pati ngalim seneng. Hobi temen. Jadi meneng kula niku mau cerita secara ilmu. Nabi Musa yang nyekel tongkat, Talut yang nyekel apa? Kula sakniki sebenarnya kula niku tengah-tengah, kula niku yo diake. Bapak niku yo ora wae dhewe, bapak nggih gurune. Kula saiki ra wani nganggo. Kula kode-kode tengah anak kula. Sebenarnya lagi bapak gue cum ya jarang. Wong zaman-zaman darane sirik ya Pak. Tapi nek ana kayu didol tak dol. Oh, tanggo nyate tangklan wis nganti suwi yo. Misale payu 50 juta. Dina nyate ta piro? Misale mbek kanca lah. Piro? 50. Berarti 1 juta wae cukup 20 dina. 20 dina, 10 juta. Wah, wakil lah, nganti mati. Mohon jelas ya. Nah, rompi perang yang ngotot, Nabi senajan to para pangeran, itu perang ora wedi dibaca. Ikhtiare ya kan nganggo baju rompi. Ben nek dibaca kena wesine. Gak sirip pisan. Ora percaya be Allah, percayane be baju rompi. Sirip meneh. Orang protes, wis Nabi para pangeran rompinan barang orang mau jal-jalut wae Hizib Nasr. Mulane ngaji. Nabi Daud wis nabi diwahyoni pangeran. Iku nggo nolak pedang ya kon nganggo baju besi. Ora terus lawaran. Itu kok klambine klebur. Lha mati tenan. Aduh sangel nerangno kuwi ku angel. Sok tauhid, sok bijak, terus sok apa. Sing jelas sok ra roh iku akhire. Ya, mulai kesekomproh-komproh. Nabi Sulaiman ya iso terbang ngalor ngidul, tapi cara dohir tetap difasilitasi makhluk jenenge re. Angin sing tukang terbang Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad kekasih pangeran terbang ning langit yo nganggo fasilitas duro. Ora kok Allah iku wis duwe adat nak makhluk iki difasilitasi makhluk. Kene widadari misalnya kene swarga enak mergo yang ngeloni widadari. Makhluk ta ora? Makhluk. Nek kula nurin diulang tauhid Mbah Mun. Piye-piye manusa iku piye-piye kadung makhluk. Nak kadung makhluk fasilitasi ya rupa makhluk. Nggih mboten. Kowe wis kadung makhluk, kowe ngene iki kadung makhluk. Ning swarga lah kowe ya makhluk. Mane nek mate ya ngeloni widadari. Jarine piro 70.
Kapan soalnya pangeran ngono. Kalau gak direncanakan. Nanti kayak yo gelem balik gak direncanakan. Yo tidak masuk rencana. Mergo kita kadung makhluk. Sebab itu kene kadung makhluk misalnya sholat ya madhep Ka'bah. Piye-piye makhluk ya madhep makhluk. Tapi hakikate madhep Allah mergo sing ngutus madhep Ka'bah iku. Saiki ke madhep Ka'bah mergo perintah sapa? Allah. Tapi Allah ora nempat, sing nempat makhluk. Maka dibikinlah simbol Baitullah rupane Ka'bah. Tapi tetap kita madhepe ning Allah ini wajhatu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Tapi tetap salate mustaqbilal kiblat. Mergo kita kadung makhluk, madhepe yo ning engko nang terus kowe salat madhep ngalor ngidul ngetan kulon. Kenapa? Allah enggak bertempat. Sehingga tak jajal kabeh. Ya sarap kan. Paham? Jadi kita itu kadung makhluk. Maka yang bersinggungan kita ya paham gitu. Jadi wong kudu ngaji tauhid ben proporsional. Nabi Musa masuk kekasih pangeran yo makhluk. Mulane difasilitasi mukjizat mongkar. Terus liwat segoro ben ora teles ya banyune dikeringno lewat. Aja kok pepe Nabi tuh nyulurup tapi gak. Saya ngel-ngel malaikat sing ngatur sistem. Wis kok sing umume wong, napa? Nabi Musa yo para pangeran dikejar Firaun yo mlayu. Ora kok pepe Nabi nang kejar. Yo mlayu. Bareng mlayu tok laut merah bingung sampe pangeran didhawuhi sabeto tongkatmu terus. Yo kabeh mulane ngaji. Sirok. Kok nganggur temen. Mungkin nak wiridan mantep. La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in. Wa amalulan nglakoni sira kabeh ala Daud ali Daud mawi sertane Daud sholihan ing amal saleh. Ini satu meneng sun bima lan perkara ta'maluna kang nglakoni sira kabeh iku basirun budak sing desa. Niki kula niat maulid kula wacana isya tentang maulid. Ini ra ono sing iso nyanyi. Niki kula waca menrungokno mawon ben tambah mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki teng kitab Ihya guys. Terus beberapa ini cerita kitab ini termasuk diambil dari Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah karangan Imam Tirmidzi. Ya asal usulnya tetap diantara dari ahadits sittah. Jadi sinten Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah. Ora mutakono hadis iki sembrono ulama mutakono hadis iki. Ora iso ngaji, ora iso maca kitab, ngono hadis itu ada hadisnya enggak. Nah ono kok ya ora ono ya gak. Sana. Ini sing diomongi mari ya kiai-kiai ora tau ngaji. Ketemu wong alim ora wani ngomong, ora wani kang mriyang. Kula waca mawon terus niki sisi-sisi betapa Rasulullah itu mudah sekali, riang sekali. Kalau ceritanya sing lucu-lucu, sama kan wong desa atau wong bedui itu. Nah ceritanya hubungannya Nabi be wong bedui wong desa. Bismillahirrahmanirrahim ini tentang Ihya sekali. Terus di juz 2 itu ada kitab jenis kitab Adab bin Nubuwah. Kitab-kitab adab kenabian. Kalau wajah mohon bentuk barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bentuk barokah Imam Ghazali ini kitab Ihya. Di kitab saya ini halaman 2365. Kalau Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ja'ahu Arabiyyun yauman. Wa wa alaihi salam mutaghayyir launi yunkiruhu ashabu farada yas'alahu faqalu la tafal ya Arabi. Fa inna nunkiru launahu faqala da'uni. Fa walladzi ba'athahu bil haqqi nabiyyan la ada'uhu hatta yatabassam. Jadi suatu saat Rasulullah itu murka sekali, emosi sekali, duka. Ya duka tentu karena Rasulullah ya tentu barang hak. Duka sono wong desa ku teko. Rasulullah ning ndi? Jadi sahabat sing terpelajar ya beberapa sahabat kowe aja sowan Nabi saiki Nabi itu baru duka. Jabe wong desa demi Tuhan. Saya pastikan saya akan bikin Rasulullah senyum. Bila perlu sampai tertawa, enggak kurang ajar itu. Akhirnya Nabi ku diwarai fikih, enggak kurang ajar wong desa. Nabi ku diwarai fikih. Wong desa wis paling rasukan. Faqala ya Rasulullah, balaghona annal masih khayani ad-dajjal ya'tin nasa bisarid wa qad halaku ju'an. Afatara li abi anta wa ummi an akuffa ansari di ta'affufan wa tanazun hatta ahlika. Hizalan am adribu fi saridi hatta idza tadallatu amantu billahi wa kafartu bi.
Terus faqalu fadhika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat Nabi guyu nganti ngakak. Nganti untune ku ketok. Nabi nak guyu biasane men semu guyu nganti ngakak. Mergo roh akal-akale wong desa. Rasulullah jare jenengan niku dajjal itu kan ngene ceritane. Sepurane gene dajjal lu kriting sifate ku dadi. Terkenale dajjal lu kriting ta lurus rambute. Sing krungu. Oh, kriting fitnah. Dajjal iku ya aja cerita kriting. Sangar kok dajjal. Suwangar terus kabeh wong dicekel kecetek. Tapi dekne nggawa roti, nggawa makanan sing gelem mangan jare balane. Hakikate mlebu neraka. Sing dilebokno neraka hakikate mlebu swarga. Dadi mulane masyhur Kanjeng Nabi ngandani ki nek dijak dajjal dijak ning swarga, kuwi mlebu ning neraka. Mergo nerakane dajjal iku swarga, swargane dajjal. Endah dekne krayu iku mbek makanan. Lah wong pasti ku kelaparan kabeh. Semuanya orang tuh kelaparan. Mestinya kan menarik. Nggih, rayuan makanan kan menarik karena semua orang itu. Nah, secara teori saiki bodoni dajjal iku sunat apa dosa? Kira-kira. Sunat ya, pokoknya bodoni dajjal iku apik ta elek? Apik. Tapi bodoni iku apik ta elek? Elek. Nah, bodoni dajjal apik wis. Jare teng desa, ya Rasulullah. Jare jenengan dajjal iku gawa roti, sing mangan roti kon kafir. Mbok yo jenengan ikhlas kula mati kelaparan. Mbok yo angsali mangan, kon abar mangan dajjal tak bodonane. Maksudnya bar mangan wareg terus muni gak aku tetep ra iman bae. Ora guyu. Wong kok cita-citane ape bodoni. Oh, kan luar biasa. Jadi kalau waca ketek Arab, menawa ono bahasa Arab. Jadi afataroli kan gini. Anal masih khayani dajjal yaktinna sabit sarid waqad halaku ju'an. Manusia pasti itu sudah mati karena kelaparan. Afataroli, masa engkau berpendapat ya Rasulullah kalau saya an akuffa an saritihi ta'affufan wa tanazzuhan hatta ahlika hizalan. Masa jenengan tega kula mati kelaparan. Aduk mangan sik engko dajjal gampang dibodoni. Sing penting wareg sik. Nabi akhirnya guyu ngakak-kakak. Fadhika Rasulullah hatta badat nawajib sampai untung jerone iku ketok. Sumakola la bal yuhni kawa bima yuhni bil mukminin. Kau samangan kok pangeran sing nyukupi kowe tapi Nabi wis bar guyu wis kasil bikin Nabi tertawa napa? Hasil bikin Nabi napa? Nah, terus menyangkut dakwah. Ini peringatan betul bagi yang sidik-sidik bid'ah nopo. Ini rumono tenan masalah dakwah. Wali Songo itu wong di hidupnya di mana coba? Di Indonesia, yakin ya? Lho gak yakin orang Wali Songo di Indonesia. Wong Indonesia itu nganggo kemben kan? Sing lanang nganggo petu, kadang nganggo sing dienggo nyusul. Blangkon, kadang nganggo topi, kadang apa nah? Indonesia apa kedu? Blangkon, no? Caping ya capil. Sopo? Kira kedunan. Buat ini cerita, ini kalau wajah tenang, ini maulid tapi sangat-sangat ilmiah ceritanya. Kitab ini diulang beberapa kali, ini kalau ada naskah kata, sangat kata. Kalau baca yang sama ini berkali-kali ada di kitab As-Syifa fi Hukmi Mustafa karangannya Qadiyat, juga ada di Musnad Ahmad. Dan ini Wahabi pun ngakui karena ini ada di Musnad Ahmad. Musnad Ahmad tuh Imam Ahmad itu masternya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu masternya Wahabi. Wahabi sedikit kan pendapatnya siapa? Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu mengindo Ahmad bin Hanbal dan ini juga diceritakan Musnad Ahmad. Jadi sama. Singkat cerita gini, ini rumah anak tenan cerita. Ini bakas wong Arabi nang Bedui. Wong Bedui itu kan rarodur. Rarodur itu rarodur. Mengenai nganti ning Quran ana al-Arabu asaddu kufra wa nifaq. Teko ning Rasulullah itu kan ada orang kaya juga agak, ya pokoknya ada orang kaya. Ya Rasulullah saya ini minta sesuatu. Karena Nabi ada orang kaya, kira-kira adegan Indonesia, Nabi mesti kayak 10.000. 10.000 atau 20.000. Karena Nabi ada orang kaya. Mestinya nadeknya senang Nabi tenan kan mukjizat. Wong kok dikei duit Kanjeng Nabi. Paribasane dikei klambi hemlah wong kok Kanjeng Nabi. Tapi wong desa kecewa, orang seterkenal itu Nabi ngekei duit mau. Dan itu di depan umum. Saya ulang lagi ini yang penting kata kuncinya di depan umum. Terus Nabi tanya, apakah saya sudah memberi kamu dan memuaskan kamu? Jawabnya desa kok la wala ajmalta.
Saya tidak puas dan kamu memang tidak orang baik. Karena ngekek duit kok boleh misal. Saya ulang lagi, bukan karena Nabi bakhil, namanya Nabi itu tidak punya. Masyhur kan Nabi itu kadang sing didahar sesuk aja gak dipersiapkan sekarang karena saking tawakal. Perang arah iso niru baru wis serang. Ora tok. Paling niru wae poligami. Mau niru dipek menangi. Iku era payu. Wah, pengen kok. Tawa tambah sitok ucul. Serempet. Wah, tadi komen ini di depan umum, kata kuncinya di depan. Singkat cerita karena ngomentari Nabi tidak orang baik, maka sahabat itu mau membunuh Arabi tadi. Terus kata Nabi, jangan kamu bunuh. Wes, Nabi bilang begini, nanti sore kamu ke saya. Walhasil Nabi itu ikhtiar supaya ngasih lebih banyak. Singkat cerita, si Arabi tadi tidak pulang ke rumahnya Nabi, masuk rumah. Ini pegang ya, masuk rumah. Betapa baiknya Rasulullah, tidak. Jika iya ya, cara mungkin kalau uang sekarang ditambahi 100.000, 200.000. Dan Nabi itu berjuang betul untuk nambahi 200.000. Terus Arabi tadi ditanya, apakah saya sudah baik ngasih kamu? Oh baik sekali, fajazakallahu min khairin wa ahlin. Semoga Allah membalas kamu dan membalas keluarga kamu. Terus Nabi tanya lagi, betul kamu ngomong ini, betul sampai hati kalau kamu memuji saya orang baik? Iya. Terus Nabi itu saking baiknya bilang gini, ya Arabi, tadi kamu ngomentari saya ini tidak orang baik dan itu yang didengar sahabat saya. Saya lagi, kamu tadi ngomentari saya ada orang baik dan itu yang didengar sahabat saya. Kalau kamu mau supaya clear, supaya sahabat saya tidak benci kamu, ayo omongan ini ulang lagi di depan sahabat saya. Oh ya, Nabi sahabat tadi tidak keluar lagi, Arabi tadi tidak keluar. Ayo para sahabatku, Bedui ini tadi sudah saya tambahin dan dia momentari saya ini orang baik. Terus kata Bedui tadi, apa ahakada ya Arabi, kata Nabi. Ya, kamu orang baik dan semoga Allah membalas keluarga kamu. Hasil terus sahabat lego Bedui tadi karena sudah momentari kalau Rasulullah itu orang baik. Terus dilepas. Setelah dilepas ini yang awas kena ke anotak sembrono tenan. Dan ini saya jamin hadisnya sahih. Ada di Musnad Ahmad, ada di Qadiyah, dan ini sekarang yang saya baca yang diriwayatkan Ihya. Akhirnya Nabi itu ngendikan begini. Ini rumah nonton. Kalau waca Arab ya, bentuk barokah Rasulullah SAW. Ini persis teks yang dilafatkan Nabi. Ya saya ulang lagi, ini persis teks yang dilafatkan Rasulullah. Tak baca Arabnya nanti saya terangkan. Inna matali wa matala hadal Arabi kama tali rojulin kanat lagu naqotun sarodat alaihi. Fattaba'an nasu falam yaziduha illa nufur. Fanadahum sahibun naqa khallu baini wa baina naqati. Fa inni arfaqu biha wa a'lam. Fatawajjah laha sahibun naqa baina yadayha fa akhadha min kumamil ardi. Faraddaha haunan hatta ja'at wastanakhat wa shadda 'alaiha ruhlah wastawa 'alaiha. Wa inni law taraktukum haitsu qala ar-rajulu ma qala faqataltumuhu dakhalan nar. Jadi bicara begini. Saya punya unta atau sapi ya di Indonesia misalnya contohnya apa? Sapi atau jaran atau kuda. Terus sapiku itu ucul. Tentu sapi ini lebih kenal saya karena saya sering keimangan, sering keingumbi. Pas ucul, Rukin kepengen elok bantu, Mustafa kepengen bantu, Ki Fuadin kepengen bantu, Ki Fuad kepengen bantu. Ketika orang lain mau bantu ini tambah Melayu atau tambah lulut? Tambah Melayu. Karena orang-orang ini bagi sapi ini asing. Paham ya? Tapi saya adalah yang punya sapi itu. Akhirnya saya bilang, hei orang-orang, jangan bantu saya. Itu sapi saya. Saya lebih tahu tentang sapi itu. Itu karena milik saya. Jangan kamu bantu. Singkat cerita, setelah orang-orang itu tidak bantu, aku ngambil suket. Sapiku tak rayu dengan suket tadi, dengan rumput tadi. Terus sapi itu mau nurut. Ya sudah, terus saya kendalikan. Nah, ibarat kata Rasulullah, saya ini nabi yang bisa mengelola orang siapa saja, termasuk Bedui yang paling berdua. Bedui yang paling apa? Berdua. Aku nak nuruti konsep bang sidik-sidik kafir, sidik-sidik nyalano wong, ora ana wong iman. Bahkan Nabi itu iman dibayar itu sah. Ini orang Arabi nyifati Nabi apian kan sausé diservis lebih dengan uang. Iku sah kok iman di servis. Kok kowe sidik-sidik iman kudu ikhlas. Kudu murni ku rak standar ideal dul.
Paham ya? Standar beduwi-beduwi pokok iman, anggo servis salah pokoknya iman. Tidak apa-apa itu. Lalu ini Arabi tadi komentari Rasulullah apa itu sausnya di servis dan itu sah. Saya ini sapi mau, butuhnya sing duwe sapi itu, sapi ini nurut kecekel apa butuhnya sapi ini ikhlas marah diri ya jawab. Butuhnya kecekel dan itu caranya harus dirayu dengan kok kayak bojomu dong. Bojomu gelem mbok keloni nak mbok kei dhuwit. Wis ngono lah sing penting gelem. Apa kaya ngenteni bukti nak cinta, ternyata tak nafkah oh ya gelem. Ya golek wong stres. Bocah kok mungkiri fitrahe manusa iku apian ya nak usah diser. Kowe upung rasa mungkiri. Ayo besok ben dukung presiden sapa? Mesti mbok hitung-hitungan sing prospek ora ya. Ayo mau munafik apa ikhlas? Ora usah ngaku munafik wis dorong. Biasa wae ya. Dan itu uniknya kata Nabi. Andai kan saat dia komentari saya orang buruk dan kamu bunuh, dia masuk neraka. Karena komentari Nabi kok wong Tapi setelah Nabi nambahi duit dan dia komentar Nabi orang baik, diterima komentar itu. Padahal karena diservis uang. Itu nunjuknya kebenaran itu sah meskipun dengan servis. Saya ulang lagi. Mulane kula nu ambek anak kula sayang, kula sering diprotes bojo kula. Bojone ambek anak kok sayang kok hormat. Aku tak omong, umpama aku kancanan wong kafir. Tak ulang lagi, umpama kancanan wong kafir sing potensi iman. Sing imane iku mergo sering tambah mekno, orang Yogyakarta sering tambah mie. Seneng tambah mekno tak terkono sate kelathak. Kalau saya nyervis ini dadekno dekne iman, terus iman tenan, imane sah ndak? Ya jawab saja. Sah padahal karena apa? Servis itu jenenge disebut wal mu'allafati qulubu. Lah saiki anakmu iku wis iman, terus mbok servis ben imane tetep. Anggap ae ngrumat tau. Sah ta ora? Sah. Lah saiki ora wong delok anakmu anake tok. Kowe kudu hormat be anak, sing nerusno tauhid sok ben anakmu. Kowe ku mate. Pomne potongane wis do lumpuh ngene. Mate. Sok ben nerusno tauhid sok. Anak. Kowe arep-arep wong liya, ngombe ora ono sing nokono kowe. Sing karuan ya napa? Dan itu sah. Ojo kok golek taate bojo jajal antara fakoi seminggu, gelem ta ora? Kalau gak gelem gak ikhlas. Warung 3 juta gelem, ternyata enggak semurni. Kebenaran dibayarlah tetap sah. Paham? Jadi kowe kan misalnya tak wedok wae kayak dhuwit 1 juta, udarane aku ganteng. Yo ganteng, sah. Bayarlah sah. Mbok mulane wong ku ngaji. Lah saiki ngene, ya tadi Nabi ngelola dakwah iku kaya ngelola wong sing sapine berot. Gelem balik nak dikai pakanan. Wis lah lewat pakanan lah sing penting kasil kecek. Aja kok ngenteni ikhlase sapiku ben balik-balik dhewe. Ngenteni ikhlase bojoku ora tak nafakoi setahun tapi mulai dhewe ya golek wong stres. Nah wong normal ya minggat selawase. Lah kan milih di bojo normal wis stres. Misalnya anak ora tau mbok kei popo. Tapi dia berharap nurut. Tonggomu sing tukang dangdutan namanya ngekei jajan anakmu terus dididik dadi penyanyi dangdut. Sing kowe didik wong hafal Al-Qur'an tapi medhete ora karuan. Kira-kira anakmu ngidolakno bapake apa tanggane? Tanggane. Dan iku salah sapa? Lah wali songo iku wong paling roh metode Jawa. Jika macake biasa gak terlalu arah. Sono wong Jawa rada bloter-bloter dibaro, wis pokoke biasa. Ora kabeh wong kok cobaan, iki biasa. Margo lebih ngerti kondisine. Iku ya sah. Sementing kasil wis kalimat syahadat darane kalimat sodo sah. Syahadaten darane sekaten yo sah. Al-Fatihah yo sah. Kalau orang busuk cangkeme elek. Sah. Walat dolin yo sah. Lah engko nek wis anake mondok walat ndo kurang kenceng walat ndo wis. Ngono lah pokoke sing pertama bapake walat dolin sah no. Karena tadi kita ini yang dakwah yang tahu kondisi Jawa itu yang tahu kita. Wa ma arsalna rasulin illa bilisani apa? Makanya tadi. Nah sekarang enggak orang Indonesia itu mau metodologi dakwah apa ngakses koyo wong Ikhwanul Muslimin. Meniru metode organisasi internasional, niru ning Pasir, niru ning Palestina,
Mereka kondisinya beda, wataknya beda. Kita ini sung ini, mangane menduan pada mangan daging. Paham? Wong Arab itu butuh wayo mangane daging, lha kowe menduan. Bojo sitoke seminggu ra mesti mbok kumpuli, mangane napa? Menduan. Menduane ora rutin. Kadang kerupuk. Mangane ra wayo ya tenang ya, lumpak kanan nang apa? Kerupuk. Iso kudangan apa? Mulane ya terus do lemes ngene jadinya paham. Makanya ini hadis ini bagus sekali. Ning bab dakwah wong liya ora oleh duwe konsep, sing duwe konsep ya para kiai sing mubasyarah ambek dakwah. Karena yang lebih tahu. Ane ketika dibantu iku malah ontane mlayu. Mulane jare dawuh Nabi, aku ngelola Arabi iki ora usah mbok bantu sahabat, tak urusane dhewe. Nabi pirsa mentale wong Arabi iku duit, dikai duit benar. Ditambahi nganti ngomentari kamu itu orang baik Muhammad. Tenang, gue sakit. Lah hebatnya Rasulullah itu satu. Ya tentu hebatnya banyak. Di konteks ini satu. Omongannya wong Arabi yang salah di depan umum juga dikelirkan, dikonfirmasi ulang. Ketika komentari baik juga harus didengar orang baik. Orang baik. Gue tenang, gue sakit udaranya aku apik. Nggih. Itu di dalam rumah. Tapi tadi kamu udaranya aku wong elek. Ning ngarepe sahabatku saiki klirno. Sejak ning sahabat akeh. Disaksikan kalau dia sudah komentari bahwa Rasulullah adalah orang kayak apa hebatnya Rasul. Dan itu sah, baik karena servis itu sah. Kayak tadi, ono wong kafir, mbok servis, sering mbok kayak duit, mbok jajakno, akhirnya lileh terus Islam. Cara kok Islam sah? Sah. Padahal karena servis. Lane bojomu gelem mbok keloni karena servis sah. Sementing kasih apa ya? Kelon, sementing lu butuhmu kasil kelon apa ikhlas saya jawab ya? Ngenteni ikhlas e. Ya butuh kasih apa? Kelon. Senajan to nganggo servis. Servis. Kok pinter. Wes iki masalah pakaian mau iki terakhir. Sanggep aja mudah. Tapi nyanyi ra iso nyanyi. Malah ono suarane ikhlas. Saya lek ra paham. Lek lah nak paham. Untuk api ra paham lah. Milih ndi? Api paham. Pangeran mbahmu tapi kok milih sak menange apa? Ana kiai, takoki kiai. Kiai kula dongakno bojo kula wayu nriman nak sampe saya. Jare kiai kowe nak pangeran mbahmu tapi aku sing kiai ra sampe. Ora oleh cita-cita ngono kowe rabi wedok ngono. Mau aneh-aneh jenenge nglamak njaluk donya apa? Iya. Ora ono. Biasa wae. Kok mboten ate donga yo. Kulo mboten kepikiran dibojo iki ora kepikiran. Soal pangeran ngekeki spesial iku mergo pangeran sayang kula. Sampeyan mari ora pati. Masalah pakaian. Ini kita nomor 372. Ini malam pinten 19 menurut iki. Kan Selasa itu rolas ya. Iya, malam 19 itu. Hitung nggih buat to. Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Senin. Malam piro? 19. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu minats thiyab ma wajada. Nabi itu kalau berpakaian itu seketemunya min izarin aw ridain aw qamisin aw jubbatin aw ghairi dzalik. Jadi Nabi ya nggak selalu pakai jubah, ya nggak selalu pakai gamis, sekenanya. Yang penting nutupi aurat, apa? Sekenanya. Wa kana yujibu thiyabul khadir. Cuma Nabi lebih sering menyenangkan itu pakai baju yang bernuansa warna apa? Hijau. Tapi wa kana aktsaru siyabihi al-bayad. Cuma Nabi paling banyak pakaiannya adalah putih. Ya makanya kula niku ora jobahan, wiling-wilingan sunah Nabi saya itu sering pakai baju putih. Karena wis ora jobahan, nggo sunah Rasul wis wiling-wilingan apa? Putih. Tapi kowe nganggo ireng ya oleh, batik ya oleh. Kan nasional, oh. Ya Islam Nusantara. Kabare Sincan Allah sementing nutupi apa orang. Timbang kabare la ilaha illallah terus mbok dugem malah. Wa yaqulu albisuha ahya'akum wa kafinu fiha mutak. Nah ini dengerin betul.
Dan saya pastikan tag ini sebagian ada di kitab Bukhari yang jelas sahih. Makanya ini saya pastikan karena sudah saya cek. Wa kana yalbasul quba al-mahsyuwa lil harbi wa ghairil harbi. Dan Nabi juga pernah pakai baju hitam. Jadi makanya ojo sidik-sidik ngaram kula waca. Nabi pernah punya jubah hitam, jubah. Faqarat, nah ini, walaqad kana lahu kisaun aswadu. Makanya saya ini sering pakai baju putih, tapi seneng santri saya ini ono sing ijo, ono sing ireng, ono sing batik, wiling-wilingan nak ini ki sah. Makanya saya tidak fanatik, kan banyak juga kiai terutama biasanya wong toreko. Acara ya putih. Semua itu bagus, wiling-wilingan nak putih itu sunnah Rasul. Yang kayak saya ini ya bagus, wiling-wilingan secara ilmu semuanya sah. Jadi wis wong alim tenan. Paham nggih, alim tenan. Karena sah ya. Sah. Maka Nabi wa kana lahu kisaun aswadun. Nabi juga punya jubah apa? Aswad. Aswad artinya apa? Hitam. Fa wahaba faqalat lahu Ummu Salamah, lha iki sing kowe ra iso nglakoni. Bi abi anta wa ummi ya Rasul, ma fa'ala dzalikal kisaul aswad. Faqal kasautuhu ma ra'aitu qol kana ahsan min bayadi ka ala sawadi. Sing kowe ra iso nglakoni. Jadi Nabi itu kan putih sekali, putih ganteng resik. Terus nganggo jubah wireng, berarti kowe tok tegas. Iya kan supaya putih itu tegas kan kalau ada seret hitam. Jadi Nabi nganggo hitam tambah ketok ganteng. Makanya Ummu Salamah, jare Ummu Salamah kula niku seneng nak jenengan pas wae gilir kula jenengan nganggo jubah hitam. Karena ma ahsana bayadu ka ala sawadi, putih kulit jenengan tambah indah karena berpakaian hitam. Nah sampean kan blak kulit ireng. Dadi yo koyo cemani ngono Pak. Ireng kabeh maksudnya. Paham ya? Dadi iku ya tapi yo ireng sah ya, iki jelas ya. Nabi juga punya baju hitam. Jadi keliru kalau ada orang cerita Nabi selalu pakai putih. Seringnya makanya hebatnya ulama itu fair. Kata Imam Ghazali seringnya itu putih, tapi juga pernah hitam. Jelas ya ini macam-macam. Terus wakana yatakhattam, Nabi juga pakai cincin. Tapi orang bujimat ya, wakana yahtalmu bihi alal kutub. Cuma cincinnya Nabi dulu itu dipakai pengganti apa? Stempel. Masyhur itu kan. Nabi dulu kan dakwah ke raja-raja, terus ngirimi surat ke raja-raja. Ya tentu yang nuliskan Sayyidina Ali. Singkat cerita, terus Nabi diberi informasi, ya Rasulullah, para raja itu tidak mau baca tulisan kecuali ditok terus. Terus Nabi minta dibikinkan apa? Cincin Muhammad Rasulullah, dan itu otomatis jadi apa? Top. Apa cara gini top? Stempel. Jadi jelas. Nah, saya ini cincin nunggu stempel apa nunggu gaya-gayanan? Masa nunggu orang percaya stempel. Ya. Terus ini kalau wajah. Wa kana yalbasul qolanis tahtal amaim wa bi ghairi amama. Nabi sering pakai peci putih misalnya terus diserbani. Berarti peci dulu. Banyak ngerti tau kalau ngarap-arap. Pakai peci putih dulu terus baru apa? Diserbani. Wa rubbama naza'a qolan suwatahu min ra'si faja'alaha sutrotan baina yadayhi summa yusolli ilaiha. Jadi Nabi itu sederhana sekali. Kadang-kadang tapi tidak selalu loh ya. Nabi yang sering tentu pakai amamah, pakai serban, ya kadang pakai peci. Tapi Nabi itu pernah pakai peci saja, kemudian pas sholat itu tidak ada sajadah. Terus peci itu dipakai sutro. Ya orang kalau sholat di tempat terbuka, kalau nggak ada sajadah kan dikasih apa? Sutro itu dah. Itu Nabi kadang sederhana sekali, peci ini tigo. Segampang itu Nabi. Ya, akhirnya peci kan, peci ini tigo. Semudah itu. Tapi pernah saja ya, mau anggap sering, ketemu momen buku. Pernah sama sering itu beda, bucat kandani. Paham ya? Terus warubama lam takun al amamatu fayasubdul isoba ala roksi wa ala jabati. Nabi itu kadang ya nggak pakai serban, nggak pakai peci. Mau sholat itu cukup diikat. Sebetulnya rambutnya nggak nutupi badan, cukup pakai apa? Ikat. Ya kayak tapi coba yang kayak perayaan 17 Agustus. Ya cuma kalau ini cerita no ilmu nih. Jadi uang terlalu fanatik, kudu cobaan terus ya ada juga. Kudu keturunan terus ya juga. Pakai amamah terus ya ada. Kalau gue ini bener jelas ini gitu bukan. Jelas tak jelas? Jelas. Tapi jadi jelas harus kita baca no gitu. Jadi nyatanya ya ono bener. Paham ya? Mohon kula waca. Wa kana idala bisa jadi tan atau khalaqa siyabihi miskinan. Ketika punya baju baru,
yang bekas dikasihkan orang. Iku sing niru akeh. Tapi nek kowe kan bekas tenan sing elek banget. Nah, Nabi ora nganti elek banget wis dikene. Napa? Wis dikene. Ini penting saya utarakan karena masalah sholat ya, masalah sholat. Dan ini ada di Bukhari. Saya sering misalnya Mulancah Sarang itu ceritain. Di Bukhari di bab sholat. Jabir itu sahabatnya Nabi. Dengerin ini peringatan kanggo wong sing sok. Jabir itu sahabat Kanjeng Nabi. Minas sabiqinal awalin, bukan sekedar sahabat, minas sabiqinal awalin. Karena sahabat itu kan ada 3 periode. Wasabiqunal awaluna minal muhajirin. Jadi sudah sabiqun, sudah awalun. Ada sahabat muhajirin tapi tidak awalin, terus ada ansor. Jabir termasuk minas sabiqinal awal. Itu pernah dia itu bawa jubah. Ngono, betul apa? Jubah, betul amamah. Moro masjid dicandalo, jubah itu dicandalo, amamai dicandalo, terus sholat itu nganggo sarung tok. Ditakokne bulune dicancang. Kok wong kuno-kuno, kita ora film-film kuno perjuangan iki. Sarung tok ben nutupi udele apa? Ditaneni diiket ning gulune. Wah, tabiin komentar kabeh. Tabiin pasti kowe sengke. Wis jubahan, serbanan, menawa yo rigaan barang. Soal Jabir duka. Kowe aku ngene iki ku jarak liyarone al ahmaq mislu kowe aja apal hadis iki. Ben wong bintu-bintu kowe kaya ora. Kowe piye-piye salat ku nganti jubahan, nganti imaman mergo kondisi wis kebuka kabeh. Dhisik iku kabeh sitok wae wong ora duwe. Duwene kok sitok. Artinya gini, kita berpakaian sempurna itu karena sunat apa karena mampu? Karena mampu. Iya betul. Tambah agak barang aja menurut bagian uang ya kabeh. Sama tak ceritani, dhisik jenenge Sa'labah. Niku ora api-api wong. Disebut hamamatul masjid, merpatine masjid. Iku sekali salam iku melayu mulai. Ditakok ya Rasulullah, kowe kena apa gerbar salam melayu mulai? Bojo kula ning omahku jek udo. Perkara nek kabine dienggo sing saking larate ra iku. Lha nggih to era-era perjuangan ae mbah-mbah kita nganggo goni. Sing diku ada sak. Iku dienggo napa? Klambi juga. Pakaian hanya yang nempel di tubuh. Nah misalnya zaman babam dijajal londo pakaian semua nempelin tubuh terus mending ini kesunatane sholat itu nganggo jubah, nganggo amamah, nganggo rida. Ya ora sido. Sholat aneh-aneh. Mulai cara kalau kiai Indonesia itu bener. Sebagian kiai ben jubahan serbanan, para habae ben jubahan serbanan. Guling-gilingan anak itu sunnah roh. Ana kiai-kiai minimalis kok kowe-kowe niki nganggo hem sholat. Guling-gilingan anak ngono iku ya wis ora usah saling olo-olo. Sementing nganggo ilmu, aja nganggo uring-uringan ku apa-apaan. Kula waca nggih hadis. Niki waca jelas. Niki jelas nih, teng halaman 374 juz sekawan. Wa rubbama shalla fi baitihi fil izaril wahid. Multakhifan bihi mukhalifan baina tarafaihi. Jadi sarung sitok dicancang tunggu gulu. Saakene. Wa yakunu dzalikal izar alladzi jama'a fihi yauma idzin. Jadi orang koyok kiai saiki kan engke-engke ana sarung go jima, sarung go ning jedhe, ana sarung go apa? Salat. Ana sarung go penampilan pidato barang, paham ya? Nah dhisik Nabi ku ya enteng wae. Ya baju sing dienggo ngumpuli garwane ya iku baju sing dienggo salat. Karena yo Nabi kan gak tau engke ora koyok kowe, paham. Buk ya wa yakunu dzalikal izaru ku alladzi jama'a fihi yauma idzin. Saking sederhananya ya maksudnya. Warubama sholat bilaili fil izar wayar tadi bibak disaubi mimayali hubba wayal kolbakiyah ala ba'di nisa'i. Jadi kadang Nabi sholat itu serbanan jebule ngerti nyun sawu garwane kanyeben mergo pas musim dingin ya serbanan dicoplok nggo kemul garwane terus dene sholat tanpa serban ya itu kok intine kok ibadah digawe gampang saja nek kowe kan gak wah penampilan kan napa ini pengiran ra tenanan penting penampilan Allah karim. Tapi HP ini mau cerita betapa sederhananya Rasulullah. Fayusolli kadalik. Ya fayusolli kadalik. Terus ini cerita-cerita betapa Rasulullah itu sederhana sekali. Terus suatu saat pernah Nabi itu wakana qamisuhu masdudal asrar. Nabi itu kalau pakai baju, pakai jubah
Ya jubah itu orang-orang Arab. Dia sering masdudal azrar, kancingnya dikancingkan semua. Orang Arab kalau baju kan tiga, misalnya ada kaos dalam, ada baju, setelah itu ada apa? Jubah. Ini jelas. Wa kana qamisuhu masdudal azrar. Kadang Nabi itu ya kancingnya dibenekno kabeh. Wa rubbama halla al azrar fi shalat wa ghiriha. Kadang ya bledah enggak dibenekno. Kok ki Jawa ya ki Jawa. Tak pernah ki Jawa malah benike gak pas. Jadi Nabi itu begitu mudah. Lu jelas tak takbire. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Jadi kancing-kancingnya terpasang. Gamane bener. Wa rubbama halal azrar. Kadang kancingnya terbuka. Fi shalat wa ghairiha. Saat sholat maupun di luar. Kayak apa mudahnya Rasulullah. Saiki wong dure iso ngaji, kaya Rasulullah itu satu tipikal. Sholat Jumatan kokonan kabeh, seragam kabeh. Nah orang ngono sawangane ora. Lah saiki sing lagi dadi satpam wae sholat terus piye? Sing pegawe Indomaret wis seragam wae sholat. Kok saiki koyo sholat wis seragam, panggonan takwa kabeh. Mbok lambine bawa merah roh. Ora usah ngono sing nang jaga Indomaret macak ngono wae salat yo nang salat sing jaga SPBU sagam ngono wae salat yo salat gampang. Karena Nabi juga gampang saja. Pakai putih ya pernah, pakai hitam ya pernah, kancingan ya pernah, ada kancingan ya pernah. Semudah itu. Mana ini sama dengan ngaji. Ini kitab Ihya dan saya tahu padanan ini di Bukhari di Musnad Ahmad. Jadi saya jamin ini secara riwayat tidak masalah. Ya tentu saya ulang lagi ya, semua itu ada ukurannya. Kan kalau seneng ono Habib yang aku juga ya seneng ngiringan sunah Rasul. Kemudian ganteng ya pantes. Niru Nabi wong putune. Karena aku itu seniru wong Jawa wae wis ditetir Jawa ya pokoke salat kancingan kadang ya ora kancingan kemudian bar diamuk bojone jamaah ya kancinge keliru-keliru apa. Sementing takbir aja keliru. Paham ya kok nang apa kabar wis bar mergo. Ya jelas ya. Dadi wa kana qamisuhu masdudal asrar wa rubbama halal asrar fi sholat wa ghairiha. Jadi ini kalau minta sekali ya bahwa sifat-sifat Rasulullah seperti ini membuktikan bahwa benar-benar rahmatan Allah. Jadi semudah itu. Ya, semudah itu. Tapi yang jelas kalau minta tadi yang bab dakwah ya, metode dakwah apapun itu tanggung jawab yang dakwah. Meskipun dengan servis tidak apa-apa. Yang penting ndadekno kebaikan. Jadi nggak apa-apa, kalau anak kita baiknya karena kita kasih uang, kita kasih. Nah dia belum sholat karena dikasih uang, kita kasih. Lama-lama sholat tak jadi kebutuhan. Lalu diceritani Mbah Mun ini kisah nyata. Sengarang Iana itu tak wali abdan. Beliau punya guru wali abdan. Lah dhisik iku ora wong cek saleh, saiki kan wong bulet. Iku nak kepengen roh cawe wedok. Nah saiki roh pengen roh cawe wedok kan gampang, morok rapatan sebab ning kafe. Dhisik iku kepen roh cawe wedok kene kudu ibu-ibu tukang ngurusi bayi. Dino santri kurang ajar kepen roh ninge. Cara adat kiai iku anak kiai jenenge apa? Ninge. Iku ibu-ibu dadi bakul bayi. Mergo sing roh ninge pas andukan, pas sarungan tok yo kira-kira bangsa kawasan jeding. Napa kawasan apa? Jeding. Nah ning jaba ora wis brukut. Dene ora kepengin roh sing brukut, kepengin roh. Enggak kurang ajar. Singkat cerita dene ibu-ibu bakul apa? Bakul banyu dhisik kan gak ono selang ya dipikul dilebokno. Jeding. Ya mungkin kadang ini apa adus rajin bapan, mungkin kadang ujen ngene jero omah. Lah kiai ini ku wali abdal sing di omah wali abdal. Ya ora nek santrine kurang ajar ya ora. Ya dibaro. Wong cara dekne enak untuk rega murah. Dadi wis dinikmati wae. Dadi wali ku ana kesalahane wong ya dinikmati wae iki. Regane murah wae, angsal sementing kula nu langganane teng mriki. Lah gak liya mboten ngitmai kiai ya. Padahal niate elek. Niate ku elek. Warang berbulan-bulan, ya ini gak reaksi. Mangkel. Kok gak ono reaksi iki piye? Sesuai diceluk. Jong aku ora niat, mungkin ora seneng anakku. Nggih. Pengen bapakno, kula rabi. Tak rewangi ngeten mugi kula seneng anake. Iya ora apa-apa, ana syarat. Kowe jamaah ning Masjid Haram. Gurune Abu Bakar satu uripe ning Masjid Haram. Jamaah bisa soft awal 40 dina pas. Engko tak pek mantu. Nggih siap. Jamaah 40 dina, engko ngarep. Soft awal engko ngarep ning Masjid Haram. Buareng bar hari ke-40 digandeng ke guru nisan. Ada mulai tak akad.
Tak mau mulai nih gue, wonten apa tak akadno mbek anakku. Wong janji. Lah kok jenengan akadno? Lah kan opae jamaah 40 ngamuk. Nyek tiyang salat belum montok opah bojo. Kula salat mun hari kedua ketiga pun lali mbek anake. Jenengan wis kebutuhan dadi salat hafal. Ngenyek wong. Gak gelem-gelem. Mboten. Wes gak gelem-gelem tenan. Minggat mergo mau ngenyek wong. Salat diterima untuk. Pas akhirnya baru. Piye gitu. Nanti anak-anak kita setelah kita servis khasnya cacile, nanti total kitnya akan makan. Karena ini kalimatul hak, kalimat yang punya eksistensi nyata, pasti akan dicerna oleh akal yang hak. Dan nanti ketemu hak. Jadi gampang ini, Jom, kowe nak garap pempes bener tak kayak di 10.000, terus garap 2 ditambah 2, 4. Garap 3 tambah 3, 6. Dia garap bener karena kamu servis. Suatu saat kamu servis tapi wis dewasa. Apa terus ditulis 2 tambah 2, 15. Lu kok 15, gara dikai duit. Nggak akan begitu, karena kebenaran sejati pasti diterima oleh A. Paham? Paham tenan to? Paham ya? Singkat cerita bareng bocah putus asa dirabekno tuh digoleki, dibaro, wis ikhlas tenan momo tenan paranene. Jom saiki kowe tak dadekno mantuku mergo ikhlas. Nggih, terus dadi mantune. Piye gitu. Tapi yo kasil lah dadi mantu. Akhirnya kiai ini sing kok Ustaz Jom bihaki ikhlas iku saiki ikhlas kok pengen dimantu ikhlas. Akhirnya dadi mantu nek. Tapi lewat jalur yang berbeda. Mengane kula suwun dadi dakwah ora usah nganggo pikiranmu dhewe, nganggo rasa. Nganggo napa? Rasa. Kebenaran harus kita perjuangkan meskipun dengan servis. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi